Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga DC. Ki DC ki akibar nggawe es batu guys. Maksudnya ki engko nang sak wayah-wayah ki nggone anak-anak apa do mulai mucuki jagung. Guys tak ngeloloni nggawe es batu. Untuk limo guys iki mang dadi engko saben dina ki gawe ngono kan jere engko akhir bulan iki lho Dik engko tak mulai tak pucuki. Engko nek wis mulai ning pertegalan ki lah es batu piro ae yo membutuhkan ngono lho guys. Engko karek ndakokne freezer. Iki tak sambi mam apa guys lopes ki tunggale lepet iki yo ketan diparingi kacang tunggak guys, tapi kok bungkus iki godhong gedang ora dibungkus janur, iki dibungkus godhong gedang tak anget besok mau guys. Iki hasilnya ketan dikei kacang tunggak, tapi kan beda bungkus ya rasanya ya beda ya guys. Nek ning apa godhong ki lebih blenyek, tapi nek ning janur kan pero. Tapi yo panggah enak wong bahane yo padha. Nah. Kacangnya paron. Ini panganan cemilan tapi marai wareg. Pak sumbuh nih ya. Biasa kita mulai jam berapa ya? Jam 12. Ini bubuk siang. Turu awan guys. Lah kok moro-moro dhisik iki tangi turu ki Pak Suwi wis gak enak, montore yo ora enak. Mbah metune ndi? Enak banget. Cek halu. Tak sakmene iki wis war. Dhisik nek gawe gede-gede. Endang bar nek bungkus sih. Ayo guys, mau dilanjut nih. Pak Suki abene teko tapi ora nek mlebu mah. Ya. Panas sih ya, montore Dinda barang panas ngono. Kondi ya gimana? Kondi. Delok sawah ha? Aku ora mbok jak Bapak. Wis mulai do jebrol.
Ke sawah, guys, jebule Pak Sugeng. Pantesan aku tangi turu ki tak goleki kok ora enek. Sore-sore kok panase koyo ngene, guys. Jam 4 sore padahal. Panase iso cetar kok ngene. Mangki mendung ket esuk ki mendung ae. Lah basa sore-sore kok malah tukul panase koyo ngene. Panas ceter kok ngene. Wes piye tandure ya? Wes mulai jebrol. Digeges ya apa? Gus. Alah ya rono-rono ki wis ngono kabeh diapa. Nek romono roh mang aku melok. Aku yo tak Roh nek iso. sithik. Lho, entuk metu gak ket awan no? Aku nak ngene wae. Napa? Lah gak mergawe apa-apa, gak mulai apa-apa ngono. Ayo. Mbah Sri juga mulai diingi kok untuk man kene cara nilik ya kecelek ning rumah sakit. Buleke Pak Su lho guys sing tak tiliki iki ndeknane digawa ning RS neh. Jadi gak sadarkan diri neh. Senek 3 dina apa piro? Tapi jere kabar iki wis mantuk. Saya pendenan. Sapa? Mbah mang cek. Abene iki nyanyi-nyanyi ngono iki, Mang. Cah-cahmu. Kandhane panas sumuk. Mbah kok. Nah, guys iki lho pari, guys. Bakso. Marinya kok dolen. Itu saya akeh guys iki. Ini kira itu wah tikus ini. Piye tandur wong tani dikon piye iki. Saya wis matuk do mateng ya guys, tapi yang gua ke situ tikus. Oh, alah. Kayak gudang gua aku guys. Panas pol ya nih. Muga-muga panen yo guys. Paringi selamat komo. Mbah makatese. Nggak jamu, guys. Nggak no jamu anak lanang gitu. Sambate kaya mbah dhisik iki gak tega nyawang iki. Mang Pak Suwi rono sore mang disambati neh. Pak, dhisik nek pas asam lambunge kambuh kae marine iki pirang dino Pak. Pak ngono jere sampe aku diceritani Pak Suwi ya Allah. Ki arep tak gawekno iki lho, guys. Jamu Jawa, jamu sing saka godhong kates iki tak deplok, engko terus tak ceprot.
engko ben diombe karo madu. Biasane iki nek lambung bekengkeng, maksud iki lambung iki jere iki nek dirasakno iki karo anak lanang iki lho guys, pulung ati iki rasane kaya kesundul apa ngono. Berarti kaya asam lambung iki naik terus nyentok ning pulung ati. Rasane iki kuwar, jubet. Ya wis mesti wis ngono kuwi. Emang ya keluwane nek wong asam lambung naik iki wis ngono kuwi guys. Iki mbok menawa ae nggih tak gawekno jamu godhong kates engko iso lambung iki iso ngono kae kruwel-kruwel iso obah kan ora piye ya rasane gak bekengkeng guys. Nek tak bayangno iki kaya plendungan ngono kan. Plendungan iki nek kenceng ngene kan ora iso ngene, lambung iki gak iso obah. Dadine yo nyentok ning pulung ati munggah mendhuwur. Biasane nek dhisik nek pas ngepasi kambuh iki biasane yo tak ceprotno godhong kates ngene iki guys. Tapi iki nutuke lah alami. Ora duwe blender nggih dhisik. Enek blender tapi kan ora nglembutno kanggo deplok ngene iki guys. Blender elek-elekan iki dadi tak deplok ning suwek nyambelan plastike tak epo. Buleg-bulege tak paringi plastik. Terus tak pupuki ngene iki guys. Mbok menawa nek ya bismillah ya. Jenenge tombo iki kadang yo priksa lah kuwi nek enek sing obate rupane ijo kuwi ya Bapak. Kuwi mungkine sing dikon ngombe sebelum makan kuwi yo paling bahane kok rempah-rempah ngene ya ta yo. Terus jute yo nek diombeni kuwi yo adem. Nek sing wis-wis tak lakoni iki guys, nek cara dhisik iki kambuh ngono kae asam lambunge. Sing wis-wis iki sing nek tak ombeni ngene iki lambung ki iso ngono lho iso kruwel-kruwel ngono maksud iki iso obah. Dadine iki ora nyentok ndhuwur. Sing wis-wis terus rasane iki adem ngono. Mbok muga ya bismillah iki guys. Tombo teko lorone lunga guys. Sambate kok ngaworo. Karena ngono iki kok nek wis bar tak deplokno kira ape diombe karo madu apa selerane kono. Ning kono madu kan akeh ya guys. Iki sing madu piye wis terserah. Nggih. Blender yo ber ngono. Di blender. Blok ngene kok lembut yo padha ae, guys. Sakjane iki godhong kates gantung, guys. Iki sakjane yo sak kembange sak uyote karo godhonge lah. Iki kan ora enek kates gantung, yo sak eneke godhong kates ini cukup kok kulitan belakang rumah ya guys. Wis padha ya karo godhong kates wis padha ae. Nek gek enek nek golek ndi, eneke tukulane kates ngono ya wis cukup kuwi ya wis. Bismillah. Untuk lembutnya sebetulnya semetu banyune wis diperes. Wis. Kono sendok Mas, tolong cepokno sendok.
nek wong gak tau ngombe. Maksudnya iki urung tau jenenge ngono iki ya walah. Mutek-mutek tenan, guys. Soale iki wambune karo rasane iki pahite aduh. Nek wong gak pernah ngombe nek dhisik wis biasa dinda Pak wis. Ini tak omongi jajal nyeprot dong kates lole. Tapi powai diding. Lah jenenge tombo ya mbuh pahit mbuh. Ora nek jenenge tombo mungkine ya jenenge wong bocah lanang-lanang iki. Ora aku sing bertindak ngono ndak ya. Iki. Mbok muga-muga iki lambung iso adem, iso turu. Sambate kok mbuh gak iso turu jare pikirane kuwi. Keluar nyentok ngono Gus ambekan iki jare sesek nek pas mundur ngono kuwi. Ya bener. Wis iki kok tak saring ini gelas ini. Pengen jelek ora ya? Iki pasak ngono nang ya. Guys. Iso nang turu tanep. Sok enak ngono. Diperiksa no barang kok. Waalaikumsalam. Sopo Mas? Anak tamu, guys. Sakmene guys, iki engko tak diamkan selama pirang menit ya guys, pokoknya 10 menitan lah. Jadi apa patine iki iso ning isor, iso menep engko terus dijupuk sing dhuwure tok ngene. Parek neperno ngono. Ya kopi guys, enak tamu.
Iki ora tak kotok, guys. Tak biasa nih, godhog biasa. Nek dikotok ki ya diuplek kopi karo bubuk iki. Uplek. Tak biasa. Guys, tamune. Tapi sayangnya sampai pamitan nih. Kayak tamu deh, rumah kulon gitu. Kita tenaga gitu. Kono-kono udan gini kok yo. Berarti ini PSN itu batur cah ini ya. Oh iya. PSN SMP, SMP. Aman. SMA. PSN ini SMA apa dong? Oh, klik deh. SMP SMA yo ning kono kuwi, Dik. Dadi siji berarti. Sing kaya anak pondok berarti ya. Anak susah mondok bareng enak ngono. Di sekolahnya pindah wae iki di SMP ini. Ayo maju kok ngene. Gua mau naik PSN. Nek PSN ya bahas swasta. Swasta Muhammadiyah. Iya, Mas. Ya swasta. Iya, swasta. Koyo di iya. Lah nek donatur akeh ya cepet. Iki bukan roti ini kuwi. Jajane karek roti. Lah nek donatur akeh ya cepet deh. Kayak biasanya telepon ngono sing paksu sing rono ngene kok yo sampai malah Perlu sore-sore rene biasanya Linda kuwi apa-apa sing WA bayar Dek nane kae sing sapa sing Mbak Bune yo kae WA nek anake Pak Rono. Aku nek sempat yo moro dhewe. Nah, kan ya PDT nanti boleh suruh ya. Kecuali ini gak sempat yo. Kayaknya kan Rono tok baru itu alumni. Ya kan juga kayak bulan nek bae ini kan sak urunge poso ya. Gak yo anu ape mantu kae. Tapi sak urunge mantu. Ini rada suwe. Iya. Karo bulan. Suwe ra karo ini. Seneng mbak suwe. Ya. Mbak suwe dah. Iya. Aku tak menarono suwe. Karo bulan. Pengen roh. Mbak sih. Ombae rene iki pas aku digawe kae. Lah digawe kan ora roh jenenge kan ora ono nek koyo nek ngene iki lho. Gawe kan nek dekleten apane kan ora ngetarani lho. Cara tamu ning Joko. Ini pas digawe tok. Iya. Kayak sakjane dhek kan wis nganu wae. Sampeyan aku tak nginep nek pendigawe delale Mbak Bundi bo kae kok. Ora sido nginep bareng kae. Aku pas urung rono kae dhek ndek Gumuli ke rumah sakit ya. Iya. Mbak Bundi. Apa itu rezeki ya? Sebenarnya guys, mau dilanjut nih. Oke.
pamitan iki Mas iki. Nggih. Matur suwun Mas, dolani. Iya, digurno rene. Ya, rene digurno. Ngarang ini lah. Nah ya sumuk kok ngene sing udan ya kono-kono iki kene kok juga udan. Ini gini ning perjalanan. Sembribit nek njero omah sumuke ya mbok. Nggih. Mantap, guys. Arep disoting ki merongga-meranggu ya Mas, dadak wong ya gelem. Biasa. Lah tapi nek ditekok isik ngono kan kene ya cara mono ki ya Biasa. ya melok los ngono. Lah engko tang ujug-ujug tak tuki HP nang kono. Mare ning kono disoting ngono. Lah iki mang basa wis sampe pamit nganu ngapunten ki Pak De, tak syuting los biasa, engko malah tak delok jere. Oh, ya. Guys, dilanjut nah. Guys, gimana wis tak apa? Ngono ki ya, dinepno ya. Maksudnya ki diben padine. Apa, guys? Padine ki ana setengah jam guys, Mang. Ki tak saring kedua kali. Jadi wis ndap-ndapane ning isor wis gak enek. Kaya tumireng barang lho guys, cara tumireng diparut terus diperes nganggo banyu ki tetep patine ning isor. Dadi gak entuk diombe sak patine tetep di ben menep dhisik engko anggek disaring kedua kali nggih diombe. Iki guys iki arep nang tak terno ngene. Nang ben diombe karo madu opo wis tak sampe iki guys. Mungkin mbok muga bismillah iso turu tanak iki engko. Jadi rasanya kuang-kuang gak suturu, pikiran iki kuat. Semoga ya guys, kontennya nggih dilanjut nek. Pokoknya nggih minta doanya semoga Mas Bagus iki segera sembuh dari asam lambungnya ngono ya guys. Minta doanya buat semua family online, muga-muga anak lanang ndang iso koyo mau nek guys, sambete kok mbok sambete koyo koyo bilang sehat nang piye ngono gak rasan ndek asline cara ngono kok sirah ngelu opo ngene iki iya ya jubut jere iki lha ya sapa sing gelem ya Mas jenenge wong lara ya ngono kae ya tapi doyo-doyo ndang pengen sehat angger aku ngono ki pirang dina dede marine ya sabar ndang mari sehat piye ya koyo biasane amin guys, muga-muga nggih. Pokoknya nggih matur suwun sangat teman-teman family online semuanya yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri. Semoga selalu diparingi sehat, panjang umur, lancar rezekine ya guys. Dungo-dungo, doa baik kembali baik guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai romo kayu enek tamu ngono. Ketok iki sapa ya? Sik priye bae sapa?